nggih wonten mayit kalungan ula sabab salah ora kerasa mayite salah telung perkara kerungu adan gak gelem teko salat jamaah rada kabeh saking repote ngurusi dunya. Ya kok jere apa ngiringi lah kok iso slow ki jane mitrae butom ki apa ngiringi ta apa mateni pasaranku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mawon ingkang sampun kersa rawuh, baik ingkang nem maupun ingkang sepuh, ingkang jumeneng maupun ingkang lungguh, ingkang seluku utawi ingkang timpuh, ingkang selonjor utawi ingkang lempuh, lan para putri ingkang lirik kula mawon. Piye rapiye ketoke kaya eneng sing pengin tak wayuh. Jamaah sholawat apa, Kang? Nada sabab Nusantara yang berniat mensolawatkan masyarakat dan memasyarakatkan sholawat. Pranoto coro, operator dan segenap juru ngincengnya. Bapak-bapak keamanan sipil maupun ABRI, utamanya penjenenganipun Bapak Dansek, Bapak Dan Ramil, Babinsa, Babin Kamtipmas, Banser dan juga Linmas yang ada. Awalipun atur sareng-sareng lahiraken raos syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala dengan ikrar ngucapaken alhamdulillahi rabbil alamin. Sekali lagi alhamdulillahi rabbil alamin. Sekali lagi pisan kas alhamdulillahi rabbil alamin. Kula jenengan diparingi nikmat yang sangat besar tiada banding tiada tara, ialah iman dan Islam. Muga-muga iman Islam kita beto wangsul sowan dhateng Allah taala ateges husnul khotimah. Amin ya rabbal amin ya rabbal amin ya rabbal. Sa'duna fi dunya fawzuna fil ukhra bi khadijatal kubra wa fatimata zahra. Sa'duna fi dunya fawzuna fil ukhra khadijatal kubra wa fatimata sa'duna fi dunya fazuna fil ukhra khadijatal kubra wa fatimata zahra bi khadijatal kubra wa fatimata zahra. Sa'duna fi dunya fazuna fil ukhra khadijatul kubra wa fatimata zahra. Sa'duna fid dunya fawzuna fil ukhra bi khadijatul kubra wa fatimata zahra bi khadijatul kubra wa fatimata zahra. Salli ala Muhammad.
Muga-muga dadi tulak blai. Muga-muga dadi tulak sengkala. Muga-muga dadi tulak Pancabaya. Muga-muga dadi tulak corona. Muga-muga dadi tulak Omikron. Muga-muga dadi tulak PD3. Muga-muga Indonesia selamat dari perang dunia ketiga. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Salawat salam mugi-mugi kanggo atur dhateng junjungan kita Nabiul Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumebero dhateng keluarganipun, sahabatipun lan dhateng kula njenengan sedaya selaku umatipun. Muga-muga kula njenengan sedaya diaku umate Kanjeng Nabi. Dan yang berhak nabi syafaatnya wonten ing dina kiamat. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Pun kok dawa-dawa. Singkat, padat, akurat, mudah-mudahan manfaat kangge kita sedaya dunya sampai swarga. Amin ya robbal. Terus sampean langsung takon, kathik njaluk diaku umate Kanjeng Nabi kena apa? Ngene lho ya Bu ya, api-apian aten, aku dhewe ya ora mbateni. Kula njenengan sedaya rina wengi ngliling HP aku ya ora ngongkon. Mergawe setiap malam, pagi dan sore niku memang ya keperluan. Wianan karo bojone tanggane mbok ya rondok dikurangi. Tapi mbok ya aja gampang lali. Lali apa? Wonten ing hadis qudsi pun dawaken ya Adam kum wasawis dzurriyyataka tis'ami'atin wa tis'atan wa tis'ina ilan nar wa wahidatan ilal jannah. Sholli ala Muhammad. Wis apal artine to? Nalikane dina kiamat niku terjadi, ternyata Nabi Adam niku ditimbali kali Gusti Allah. Adam goleki anak putumu 999 kongkon mlebu neraka, siji kongkon mlebu swarga. Genahe dipaham meneh angger wong 1000 ternyata mlebu neraka 999 sing mlebu swarga mung siji ndil. Sholli ala Muhammad. Paham toh? Makanya aja gampang lali. Lah dapak mlebu neraka semudah yang kita bayangkan, kaya kecemplung diang blung terus melosok kabeh tambali ultrasilin salep 88 mari ngono ora. Panase genti neraka niku tidak seringan yang kita bayangkan. Bahkan Rasulullah Muhammad SAW niku tidak pernah memberikan prediksi akan panasnya geni neraka berapa derajat. Tapi anake wonten satu ulama yang berani menafsirkan panasnya geni neraka niku 27.000 juta derajat Celcius. Jadi nek panasnya banyu mup mulak-malik niku 100 derajat. Tikel ping 10 nembe 1000 nyambung to 1000 derajat. Lah ya lan wis panas nang 27.000 juta derajat Celcius. Jangankan menungso mlebu neraka gak nyanyek, kewan mlebu neraka gak nyanyek. Bahkan gambarane donya niki kok umpama keceblokan geni neraka sak wiji jagung niki menungso saenenge mati. Kebu sapi pitik mendong mati, wit-witan saenenge mati, gendruwo melok mati. Sholli ala Muhammad. Mangkane muga-muga kula njenengan sedaya diaku umate Kanjeng Nabi. Amin to. Terus sampean takon lha nek diaku umate Kanjeng Nabi kena apa lek Ron? Lek diaku umate Kanjeng Nabi niki setengah saking aman. Amane piye? Kanjeng Nabi wis dawuh kulu umati yadkhulunal jannah. Saenenge umat ingsun bakal mlebu swarga. Allahumma ja'alna minhum amin ya robbal. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Lah selama niki ternyata kula njenengan sedaya niki nembe ngaku dereng angsal pengakuan. Ngono.
Nek ngaku gampang kula ten mriki ngaku ponakane Pak Lurah rane wong larang. Kula ngaku ponakane Pak Carik ora ana larangan. Tapi sing rada angel diaku ta ora. Sholli ala Muhammad. Mangkane kita rina wengi ngibadah ngabekti dhateng ngarsane Gusti Kang Maha Suci muga-muga diaku umate Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, ya habibi. Salam alaika, salam alaika. Ahmad ya habibi, Ahmad ya Ahmad ya habibi, ya habibi. Salam alaika, salam alaika. Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, ya habibi. Salam alaika, salam alaika. Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, ya habibi. Salam alaika, salam alaika. Sholli ala Muhammad. Ya wis ngono ae kok dawa-dawa. Nomor kalih sampean takon meneh. Ngaji kok terus oleh nek ra ngaji kena apa wong jaman biyen ya ora kakean pengajian, ora kakean ngaji rutinan, bareng biyen sakniki kok keterak kiai nom-nom kok bendino ngaji, angger selapan ngaji, angger selapan padha nginteri bokong jere ape selawatan, nek ra selawatan cekek apa. Rara cekek apa ya wis. Sholli ala Muhammad. Piye paham? Paham. Ancen kula njenengan sedaya kudu sadar golek ilmu iku hukume wajib. Mangkane bila mana sampean dan saya niki kungang saged nglampahi seto budal ngaji aja mulih nek rung mati. Ra ngandel ya wis. Ucapan semacam itu didengar zaman sekarang seakan-akan ucapan orang yang kurang begitu normal. Tapi bila mana diteliti secara detail, zaman cilianku, saiki ya cilik deh. Zaman cilianku niku, gitu. Ora saking celonet iki disoting wene omongane ora penaki malah sampean krungu kon ndi-ndi. Wong blok ngono kuwi kelakuane ngono. Lah ngono kuwi ya dirungokno wong akeh sak rono-rono, turut-turut HP. Berarti wong blok ngono kuwi ora patek duwe sopan ngono kuwi dirungok wong sak rono-rono. Tapi nek mbok terasa ya ora apa-apa to kuwi ya mbok sangga-sangga dhewe kok. Sholli ala Muhammad. Ngono kuwi nek teng celonet sing wong wedok sing isin wong lanang-lanang kok. Berasa aku ora aku cah edok. Cocok. Ya wes ngono ae kok dawa-dawa. Dilihat dari segi kenyataan gitu. Zaman cilikanku niku kathah tiyang Indonesia niku sing ngaji ten kene Mekah Al Mukarramah tapi nyatane ngantos sedo wonten mriku. Nggih wonten ingkang ngaji wonten ing Madinatul Munawwarah tapi nyatane ngantos sedo wonten ing mriku. Sholli ala Muhammad. Lah kene apa kok orang-orang zaman biyen kok sampai nekat kaya ngono? Mergi eling dawuh Kanjeng Nabi, idza jaa ajaluhu wa huwa yatlubul ilma laqiyallahu bainahu wa bainan nabiyyin ila darajatan nubuwah. Tatkalane ketekan ajal kematian to padahal dheweke dalam keadaan mencari ilmu kamangka Allah Ta'ala binjing wonten ing dina kiamat niki angsal makom papan panggenan kedudukan padha karo para
nabi illa darajatan nubuwah kejaba derajat pangkat kenabian. Sholli Muhammad. Yen para nabi niku mapan manggone ten kene tingkat 7, wong sing mati pas golek ilmu niku nggih ten kene tingkat 7. Alhamdulillah. Lah dene-dene kula jenengan sedaya kok mboten saged ngalami hal itu, berarti paling tidak bila mana ada ngaji umum maupun rutinan monggolah mengemeno menderekkan. Alhamdulillah. Tapi nek pun mantuk nggih to. Ngenten iki niate ditata sok selapan ngaji rutinan mesti aku melu budal. Alhamdulillah. Insya Allah. Kok dene mati urung eneng rutinan meneh, tapi ten kene ati ada niat pados ilmu. Sholli ala Muhammad. Mangkane niki mungkin disabar-sabarno ngantos jam pinten Bu biasane? Subuh. Masa anggere ngaji ning kene jam subuh. Berarti wong kene ya mentalan karo kiai kok. Sabar-sabar dulu. Janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang, senyum-senyum dulu, senyum dari jauh, kalau dia senyum tandanya hatinya mau, sabar-sabar dulu. Janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang, senyum-senyum dulu, senyum dari jauh, kalau dia senyum tandanya hatinya mau, sholli wa sallim ya wis ngono ae kok. Pirawuh ingkang dipun mulyakaken peringatan Isra Mi'raj niki kula njenengan sedaya kudu sadar bahwasanya Nabiullah Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun timbali ngadhep ana ing ngarsane Gusti Allah sehingga menerima kewajiban ingkang kawastanan salat gangsal, nyambung to gangsal wekdal. Lah saniki kula njenengan sedaya nggih paham, kula njenengan sedaya diwajibake poso Ramadan, tapi ternyata diasta perintah niku dateng malaikat Jibril alaihi salam dipun sampaikno, dipun aturaken dateng Kanjeng Nabi. Perintah poso, perintah zakat begitu pula dipun asta perintah niku dateng malaikat Jibril dipun aturaken dateng Kanjeng Nabi. Begitu pula haji. Tapi enten tapine yen perintah salat niki mboten namung diasta kalian malaikat Jibril pun aturaken dateng Kanjeng Nabi mboten. Tapi langsung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun timbali ngadhep ana ing ngarsane Gusti Allah. Alhamdulillah. Amin ya robbal. Mangkane kula njenengan sedaya sadar yen poso niku memang wajib, tapi kok tiyange sakit ora wajib poso, kena diundur sak mantone yo. Amin. Yen zakat niku wajib ngedalaken zakat yen tiyange niku sugih. Yen mboten sugih mboten wajib zakat. Kok umpama tiyange fakir malah angsal nampani zakat. Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad.
yen haji niku wajib dilampahi bila mana tiyange niku pun mampu, tapi lek mboten mampu mboten wajib haji. Sholli ala Muhammad. Tapi yen salat gangsal wekdal tiyange sugih ya wajib salat, tiyange fakir ya wajib salat, tiyange nandang pangkat jabatan inggil jenderal petak ya wajib salat, wong fakir ya wajib salat, wong loro tetep wajib salat. Lek umpama tiyange niku kok gerah paribasane berarti wajib salat, lek mboten kuwawi mawi jumeneng wajib salat najan karo lungguh. Lungguh mboten kuwawi kok isete kuwi namung turu miring berarti ya tetep wajib salat najan karo turu miring. Turu miring kok ora kuwawi kantun ablak-ablak atak-atak. Ablak-ablak. Atak-atake mbok apa? Lah timbang lumah-lumah lek. Aku nek ana wong lumah-lumah mbok piye ngono. Lah ngoten niku tetep wajib salat najan to karo turu ablak. Lah umpama kok wis ora iso ablak-ablak arek urip matane tok ketip tetep wajib salat najan ta karo isarah ketipan mata. Alhamdulillah. Kok umpama gerah mboten kenging kena air berarti tetep wajib salat najan to ngangge tayamum. Sholli ala Muhammad. Kok umpama lunga wajib salat najan to dikosor lan di jamak. Sholli ala Muhammad. Genahe dipaham selama hayat masih dikandung badan yang namanya sholat tetap wajib kita laksanakan. Sholli ala Muhammad. Kali ini mengadakan peringatan Isra Mi'raj Nabiul Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan penuh ndonga kula njenengan sedaya muga-muga angsal pitulungipun Allah taala saged nglampahi salat gangsal wekdal kelawan istiqomah. Allahumma sholli ala sayyidina القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها نور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا طيب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه Sholli ala Muhammad. Pirawuh ingkang dipun mulyakaken. Tapi tiang mriki pun salat sedaya nggih Bu. Alhamdulillah muga-muga salat kita dipun terami dening Allah taala.
Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal amin ya rabbal alamin. Tapi kali ini peringatan Isra Mi'raj kita ndedonga muga-muga saged meningkatkan kualitas salat kita. Alhamdulillah. Amin ya rabbal. Sampean takon lah meningkatkan piye to lek Ron? Apa luhur digawe 5 rakaat, subuh digawe 3 rakaat, maghrib digenepi 4 mboten. Tapi diusahakan salat maktubah niki pun laksanakan dengan berjamaah. Nyambung to berjamaah. Alhamdulillah. Pirawuh. Lah sampean yo takon meneh wong salat kok nganggo jamaah ning masjid ning langgar wong aku salat dhewe ning masjid ning omah malah gelis. Pirawuh sampean kudu paham salat niku ada berbagai macam tingkatan. Salat niku padha karo cah sekolah niku ada klasikal, ada kelasé dhewe. Ana cah sekolah kan enten TK, betul. Nek saged munggah iso munggah ten ngene MI utawa SD. Lek lulus meneh iso munggah ten ngene SMP utawa sanawiyah. Munggah meneh iso masuk ten ngene aliyah utawa SMA. Alhamdulillah. Cocok Bu. Lep salat begitu pula ada 4 tingkatan. Pertama niku as-shalah ma'al ghaflah. Nomor loro as-shalah ma'al yaqduh. Nomor 3 as-shalah ma'al khudur. Nomor 4 as-shalah ma'al ghaibah. Shallallahu alaihi Muhammad. Pertama niku as-shalah ma'al yaqduh ma'al ghaflah. Ya salat tapi atine ora eling dateng Gusti Allah. Shallallahu alaihi Muhammad. Lah padahal yang namanya salat niku as-shalatu lidzikri, as-shalatu utawi salat lidzikri supaya eling marang ingsun Gusti Allah. Tapi kok enten wong salat atine ora eling Gusti Allah kuwi berarti cara cah sekolah padha karo TK. Lah jenenge bocah TK rak ngoten niku to Bu nggih. Ya ora mikir apa, ora mikir apa, sing penting bature ngulon melok ngulon, bature ngetan melok ngetan, bature nyanyi melok nyanyi, bature sorak melok sorak, kuwi jenenge bocah TK. Lah begitu pula salat nek tingkatane as-shalah ma'al ghaflah nggih ngoten. Berarti yo ketoke salat tapi nyatane atine ora eling Gusti Allah. Shallallahu alaihi Muhammad. Lah mosok kula jenengan sedaya nglampahi salat mpun lawenan taun kok tasik ten ngene TK mawon kan mboten pantes. Betul. Makanya kita belajar memahami akan makna yang kita baca dalam salat dengan tujuan dan harapan semakin khusyuk salat kita. Alhamdulillah. Amin ya rabbal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa azwili zalimin zalimin. Allahumma sholli ala sayyidina وصحبه أجمعين.
lek kita gelem angen-angen apa maknane sing kita waca dalam salat, insyaallah saged lulus munggah ana ing tingkatan yang kedua, cara cah sekolah ngono iso MI utawa SD. Tapi nek tingkatane salat niki dipun wasani as-shalah ma'al yaqduh. Sallallahu Muhammad. Paham ma'al yaqduh ta Bu? Ma'al yaqduh niku ai bilughatil arabiyah, cara bahasa Arab, cara basa Jawane padha karo salat kuwi atine wong sing tangi turu. Tangi turu niku siji ningali bayang ketok, ningali amben ketok, ningali penggawean sing ape dilakoni ketok, butuhan sing ape diayahi ketok, utang sing wajib disaur yo ketok. Paham toh? Lah begitu pula salat niku lek tasik tingkatan as-shalah ma'al yaqduh ya ngono ketoke kusuk tapi nyatane ning gone ati ijek semrawut sing dieling-eling rena. Cocok. Ya contone ngene lho Bu ya. Kula jenengan sedaya salat ning omah piyambakan ten griya. Bareng ngoten kok oleh sak rakaat neratan eneng bakul ider teng-teng sampean iso mikir karo salat iso mikir kuwi bakul es. Ngasar salat meneh ning omah piyambakan bareng oleh sak rakaat eneng teng-teng sampean iso mikir ning gone ati bakul bakso. Magrib ten griya piyambakan bareng ngono oleh sak rakaat eneng bakul meneh ider. Katik nggawa memori digoreng dadakan 500-an anget gurih-gurih tapi ya urik-urik ngono kok eling urik-urik jos. Lah ngeten iki lho kula jenengan sedaya salat tapi nyatane atine eling rena. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi. Cocok. Niku jenenge as-shalah ma'al yaqduh. Lah berarti kula jenengan salat sing wis lawenan taun bahkan wonten ingkang 40 tahun tapi nyatane sing kita lampahi kelas kita tasik macet magrok tenggene tingkat kedua as-shalah ma'al yaqduh. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi. Lah padahal nek empun enten dawuh as-sholatu lidzikri, as-sholatu utawi salat lidzikri supaya eling maring ingsun Gusti Allah nggenahi dipaham nilai yang kita dapat di sisi Allah inggih menika elinge ati dalam salat dateng Gusti Allah. Sallallahu Muhammad. Ngenahe dipaham ngeten Bu, sampean salat 4 rakaat bareng ngono kok dat eling Gusti Allah berarti biji 100. Amin. Kok pleng terus ilang elinge Gusti Allah salin eling penggawean berarti iso mudhun kantun petang. Terus eling meneh wi anan apa mang ngono terus berarti nilai bisa jadi 25. Satu salatan niki bisa jadi nilai-nilai niku blang blonteng 100 mudhun petang puluh terus iso medhun neh 25 terus iso ngedrop meneh 10. Sallallahu Muhammad. Makanya bila mana sampean dan saya salate niku tasik tingkatan as-shalah ma'al yaqduh luwih utamane, luwih sempurnane, luwih abdole dilampahi dengan berjamaah. Alhamdulillah. Sallallahu Muhammad. Lah lek berjamaah kena apa lek ron ngene nek berjamaah niku umpama tiyang 25 salat berjamaah wonten imame setunggal kok imame niku khusyuk datang Allah taala ora eling apa-apa kecuali eling Gusti Allah berarti imam lan makmun angsal ganjaran padha karo imam niku. Alhamdulillah. Ngono. Lek umpama imame ya tetep padha wae ya eling dadatan ngoten niku datang Allah taala berarti angsal ganjaran. Kok enten tiyang setunggal mawon ingkang kusuk maksude kusuk niku wit takbiratul ihram ora eling apa-apa namung eling Gusti Allah
Berarti sedaya imam lan makmum angsal ganjaran padha karo tiyang sing kusuk niku. Alhamdulillah. Kok umpama tiyang sak musala utawa sak masjid niku mboten wonten ingkang kusuk ngoten, Allah taala langsung nilai malih imam eling dateng Gusti Allah total jenderale namung 3 detik. Makmum setunggal eling 2 detik. Makmum sing nomor 3 eling 1 detik. Nomor 4 makmum sing nomor 4 namung eling setengah detik. Lah elinge ati imam lan makmum detikan kala wau dipun total jenderal padha karo hitungan ati siji eling dateng Gusti Allah. Alhamdulillah. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Sholli Muhammad. Ngeten iki ganjarane tiyang ingkang bejone tiyang ingkang salat berjamaah. Makanya kali ini musala Baitur Rahman. Baitur Rahman iki tanggungan Pejamban niku napa to? Dewi-dewi ngono. Sholli ala Muhammad. Mangane kali ini peresmian musala Baitur Rahman ing tlatah tanggungan Desa Pejamban iki muga-muga dadi musala ingkang barokah. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Amin. Maksudnya makmur setiap 5 waktu full salat berjamaah. Sholli ala Muhammad. Lah saking gedene ganjaran salat berjamaah, makane umat Islam wit biyen sampai saiki niki berlomba-lomba bangun masjid, bangun salat. Digawe apa? Dinggoni salat berjamaah, mboten digawe pantes-pantesan. Sholli ala Muhammad. Cocok Bu. Mboten kok liwat ngetan terus mbok lirik apik tenan ya langgare. Terus liwat koetan kono melayu rene terus mbok lirik neh. Pantes e kaya ngono. Mboten ngoten, tapi digawe salat berjamaah. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal. Lah lek mboten nate salat berjamaah kena apa nek mboten nate salat berjamaah sampean kudu eling dawuh, eling tembangan, eling weling wonten ing kitab Duratun Nasihin wonten cerita nggih wonten mayit kalungan ula. Sebab salah ora kerasa mayite salah telung perkara kerungu adan gak gelem teko salat jamaah rada kabeh saking repote ngurusi dunya salat jamaah gak ditindakno. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asani wa daraji adfata ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa darati anfatayadi radal alami ya uhlal jud
Ya kok jere apa ngiringi lah kok so slow ki jane. Kitrae butom ki apa ngiringi ta apa mateni pasaranku. Diulang. Duratun nasihin wonten cerita wonten mayit kalungan ula sebab salah ora kerasa mayit salah telung perkara krungu adan gak gelem teko salat jamaah rada kabeh kon saking repote ngurusi dunya salat jamaah gak ditindakno ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'al syarri wa darajin al-fatayat rabbal alamin ya uwainal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'al syarri wa darajin al-fatayati rabbal alamin ya uhailal judi wal karami salli ala Muhammad mangkane wong tuwa-tuwa biyen niku bakda adzan mboten nate langsung qomat tapi ditenggo antawisipun minimal normale 5 menit nek mboten saged 5 menit paling ora amot dinggoni salat sunat 4 rakaat normale paling ora ngenteni antawisipun 2 menit kira-kira dinggoni salat isih amot 2 nyambung to 2 rakaat sholli ala Muhammad sholli ala Muhammad lah napa nek bakda adzan terus langsung ndonga bar adzan terus langsung qomat gak sah lerun salate ya sah tapi adzan niku niate siji ngelingno sanak sedulur ayo padha salat berjamaah tapi nyatane bakda adzan terus langsung qomat lha ya wonge ya niba tangi to cocok betul mangkane wong biyen nganggo bar adzan nganggo pujian cocok ngono. Lah kena apa kok nganggo pujian? Siji ngentosi jamaah, nomor 2 usaha khusuknya hati dalam melaksanakan sholat limang waktu. Saiki arang wong pujian modele mbah kesusu kondangan, mbah kesusu apa. Tambah kesusu weanan sholli ala Muhammad saged diterusno mangkane bakda adzan niku luwih apike ditenggo paling ora amot dinggoni salat sunat 4 rakaat utawa 2 rakaat nembe qomat alhamdulillah lah nek qomat ya ora saged susu ora kok
Keurep kaya anak-anak mboten. Lah kesusu lho kesusu ape nanti wong jenenge salat berjamaah. Sholli ala Muhammad. Piye saged diterusno? Lah kena apa to salat kathik berjamaah niku dicontoni kalian Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi niku salate selalu berjamaah sekalipun di medan pertempuran tapi selalu berjamaah. Kena apa ternyata Kanjeng Nabi nggih ndhawuhaken man hafadha ala sholati akramahullahu taala bi khamsi khisalin. Sholli ala Muhammad. Sapa wonge sing iso nglakoni salat maktubah istiqomah berjamaah, Allah taala memberikan padanya 5 keistimewaan. Amin toh. Amin. Pertama, yarfa'ullahu anhu dhaikul ais, dihilangkan kerupekan, kesedihan, kesumpekan urip ning alam dunya. Berarti lek empun saking nglampahi salat maktubah istiqomah berjamaah setiap waktu niki wis ora neng sedih perek-perek, wis ora neng susah parek-parek, wis ora ana gelisah parek-parek. Sedaya cumepak lillahi ta'ala. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal. Nomor loro, mang nomor loro sapa wonge sing iso nglakoni salat kuwi mang tingkatane eneng loro, eneng papat cacahe. Siji as-shalah ma'al ghaflah, nomor loro as-shalah ma'al yaqdha. Lah sakniki niku ganjarane fadilahe ganjaran sing ditampa kuwi ana nek iso salat berjamaah ana 5. Siji dihilangkan kerupekan urip ning alam donya. Marai kono ora fokus karo dolanan HP jekene sing disalahno. Muni arang-arang banter kusro salah pisan. Ngono ki sing isen ki ora mau aku tok. Wong akeh to iki dilangsung ning lab HP ngene ning Indosiar sih. Ora nyambung ngono ki sing isen gak wong kene, mosok wong nggonku. Sholli ala Muhammad. Lha iso nglakoni salat berjamaah siji fadilahe iso ngilangno kerupekan kesusahan ning nggone ati. Amin. Nomor loro dihilangkan siksa kubur. Kula njenengan sedaya masuk dalam kubur sak wayah-wayah. Sing penting iso nglakoni salat berjamaah istiqomah kathik diterima karo Gusti Allah. Ngeten iki dihilangkan siksa kubur. Amin. Lah padahal kula njenengan sedaya ya paham ten kene kuburan wis kadung mlebu kuburan kuwi siji pilihane nek gak nampa nikmat kubur mesti disiksa ten kene alam kubur. Lek mboten disiksa mesti kantun nampa nikmat kubur. Lah lek empun dihilangkan siksa kubur berarti sing ditampa rina wengi selawase wonten ing alam barzah kantun nikmat kubur. Alhamdulillah. Nomor telune fadilah sing kita dapat yen gelem nglakoni salat maktubah berjamaah niki wa yu'tilau kitabahu biyaminihi, menerima catatan amal dengan tangan kanan. Kula jenengan urip ning alam dunya niki semua perbuatan dicatat kalian malaikat raqib dan atid. Lah catatan-catatan ini nanti semua akan diberikan pada masing-masing manusia. Ada kalanya menerima catatan amal dengan tangan kanan sebagai bukti hisab yang sangat ringan. Bisa jadi menerima catatan amal dengan tangan kiwa. Ngene iki kiri cara kene. Ya wis ngono lah.
dengan catatan menerima catatan amal dengan tangan kiri sebagai bukti hisab yang berat pula. Bisa jadi menerima catatan amal wis nganggo tangan kiri kathek ning gurine geger nyingkur pisan. Lah niku alamat soro sengsara ning akhirat. Sholli ala Muhammad. Tapi yang gelem nglakoni salat maktubah istiqomah berjamaah menerima catatan amal dengan tangan kanan. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal amin ya rabbal. Sing nomor 4 fadilah sing kita dapat lek saged nglampahi salat maktubah berjamaah istiqomah nomor 4 wayamurru ala siroti kalbarki ngambah wat sirotol mustaqim secepat kilat yang menyambar. Tentunya kula njenengan sedaya urip ning alam dunya sebagai umat Islam punya keyakinan kula njenengan sedaya benjing mesti bakal nguwat wonten ing wat sirotol mustaqim. Lah sampean ya wis tau krungu kabare diarani wat sirotol mustaqim. Niku wonten sejarah nerangaken, wonten hikayah nerangaken luwih cilik tinimbang rambut. Kathik landhepe niki ngungkuli silet. Niki terbentang panjang bukan hanya melangkah kota Bojanegara, bukan hanya melangkah di atas Pertamina, mboten namung melangkah di atas segara. Tapi melangkai niku di atas neraka bisa jadi panjangnya niku bermiliat-miliat kilo. Lah selama kula njenengan sedaya iso mikir kok eneng wot luwih cilik tinimbang rambut kathik landhepe ngungkuli silet panjange bermiliat-miliat kilo kuwi lho piye nek ngalami. Lah yo artake lagi tekrek gelundeng kecemplung neraka gak nyonyor tak kathok-kathoken. Lah iya kuwi nu. Lah tapi lek empun saged nglampahi salat maktubah istiqomah berjamaah enake piye melangkah wat siratal mustaqim secepat kilat yang menyambar. Genahe dipaham delamaan templekno plek lap ididip teko swarga. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal amin ya rabbal. Makanya berlomba-lomba umat Islam podo bangun masjid, bangun mushola. Tapi nyatane wong saiki yang gereja bangun masjid kentenge ra karuan. Betul Bu? Jak urunan gawe mushola enteng, genah to? Tapi nyatane nek wis dijak salat berjamaah ning masjid dilanggar, meleleng ya betul ra krungu. Cocok. Kadang masjidnya apik, langgare apik, masjidnya tingkat 3 tapi jamaah wong 5. Ngisai paling akeh wong 15. Ngono kadang takmire ya ora neng kok. Takmire iki ya ora neng. Sing aden ya kipu nek golek takmire meng nendi. Jenenge takmire ya ora sambok goleki tukang wis takmire. Lah nek tak merono kan wonge ning kono, lah nek tak mrunu wonge ning kono lah nek takmire. Ya ora karuan nggone kok takmire kok. Ki takmir ya krasa wae atine iki. Medhi angan-angane sogok pathek teko kono bereng. Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Mangkane urip ning donya ya wis ya ana, ya ene ora tau melok salat berjamaah ya wis ya ana. Ya ene anggere ning adan dawet-dawet ra krungu ya wis ya ana. Ya ene cocok, Pak. Lah masa ngono ki ape diterusno lek madhep rene ngono. Nendi wong-wong meng. Marai masih wong ra ketok nang kuwi mbek kuwi apa. Iki mendeliki aku karo. Ngene iki mesthine yo nganggo diadep nara-narana, ngono ora kok mendelik rene terus ngono. Lah aku yo kewan kok madhep to ngono iki. Sholli ala Muhammad. Paham nggih? Berarti nek iso nglakoni salat maktubah istiqomah berjamaah setiap waktu melangkah wat siratal mustaqim secepat kilat yang menyambar. Alhamdulillah. Nomor gangsal
Fadilah yang kita dapat ya ayyuhan nabi wal kaukabu durni ya ayyuhan nabi wal kaukabu durni anta imamul hadra sultanul ghaib anta imamul hadra sultanul ghaib ya ayyuhan nabi wal kaukabu durni ya ayyuhan nabi wal kaukabu durni anta imamul hadra sultanul ghaib anta imamul hadra sultanul ghaib fa inni abdu Allah himli sakilun fa inni abdu himli sakilun walidunubun midlari mali walidunubun midlari mali ya ayyuhan nabi wal kaukabu durri ya ayyuhan nabi wal kaukabu durri anta imamul hadra sultanul ghaib anta imamul hadra sultanul ghaib salli ala Muhammad. La fadilah nomor gangsal nek kita saged nglampahi salat maktubah istiqomah berjamaah sing nomor gangsal wa yadkhulul jannah bi ghairi hisab mlebu swarga kelawan tanpa di hisab. Alhamdulillah. Cobi to. Kula jenengan sedaya mboten nabi, mboten rasul, mboten wali abdal, mboten wali kutub, tapi nyatane yen saged nglampahi salat maktubah istiqomah berjamaah pangebang-ebang saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal mlebu swarga kelawan tanpa dihisab. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal amin ya robbal. Paham to Pak nggih? Ya lah nek pun paham terus petek-petek anem piye sesuk ya jamaah to gak. Tapi wong saiki niki ngeten lho Pak, kathah tiyang sing kena penyakit stroke. Maksudnya stroke niku neng orkes ning Jonegoro tapi nyatane iso teko kono. Tapi neng adan ning langgar ya muk 50 meter tapi ra tau teko. Kuwi jenenge wong stroke. Ki wonge ya krasa wonge ya ning kene teng pengengeh kok. Ya eneng wong sing akeh kena penyakit budeg. Eneng HP ting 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 krungu gageanan nek jebablangan ngangkat tapi nyatane ning adan speaker papat kuwi ora krungu. Dubleki pokoke. Ki wonge ya krasa dubleki. Dubleki. Amoh ayo wis. Sele ala Muhammad. Lah kene gak diamohi ngono ya tetep bro ngangkang to masjid langgar. Lah nek ora gelem ning langgar, ora gelem ning masjid, lah kathek gawe langgar mbok gawe apa? Apa mbok go pantes-pantesan kuwi mang. Sele ala Muhammad. Cocok. Betul. Lah terus wong wadon takon lek ron lah trae nek wong wadon ki oleh to gak to lek ron melok salat berjamaah. Angsal Bu. Angsal tapi hati-hati aja sampai menimbulkan fitnah. Fitnah apa wong ape salat kok fitnah? Lah nek wong ejek muda belia nang ape salat iki nggone karo langgar ki 500 meter setengah kilo. Budal bengesan wedaan. Rukoh gak digawe rukoh lempitan dipondong tangan loro turut ratan. Lah elamuk kulotan tok.
Nek diwasi kok ngguri bemper iku kendul-kendul. Kendul-kendul. Lah tiyang kakung ya ape salat berjamaah. Lah ngetuto bemper kuwi gak masa iso kusuk salate serang arah. Mesti mikir angen-angen kok kaya gempi tenan. Ya gempi ora watok to. Sallallahu Muhammad. Wale. Makane menawi kula jenengan sedaya badhe nglaksanakaken salat berjamaah pakai rukuh keng griya mriku. Amin. Dadi ini kok enten telek, enten tetong ya sampean cincing dhisik ra apa-apa. Alhamdulillah. Nomor loro dieling-eling nggih Bu nggih. Nomor loro aja sampai ngoceh ning jero langgar. Utawa ning jero masjid. Sampean ape salat berjamaah lha kok iso ngoceh ning jero langgar utawa ning jero masjid niku ora apik. Apalagi ki apa meneh? Lah apa meneh ki ya apalagi. Lek ten ngene masjid utawa langgar ten mriku kok mpun enten tiyang salat ora ketang salat sunat, sampeyan dosa ngoceh ning pinggire perkara napa ganggu khusuke wong sing salat. Cocok. Mangkane ngenten lho Bu, ngenahe dipaham sampean momong cah cilik, bar ngono ning jero langgarane wong salat lha kok bocah cilik rame ning pinggire mesti sampean geret ajak ngaleh aja sampai ngganggu wong. Ya lah sing momongane mere malah sampean sing ngerameni ning pinggire. Lah padahal cah cilik rame kuwi banter sampean. Wong dong setrume gedhe sih. Ayo. Sallallahu Muhammad. Cocok. Mangkane diusahakno ibu-ibu lek mun kersa salat berjamaah mlebu langgar aja ngoceh tapi iseta gitu. Iseta wiritan utawa salat sunat. Alhamdulillah. Amin ya robbal alamin. Lah piye asline wong wadon nek salat berjamaah petel ya Pak? Petel wong wadon karo wong lanang. Wong lanang ki anjen wong lanang ki modele kaya Sohibul ngeyel. Modele kaya kakean alasan. Jene alasan kuwi alas ombo, ijo ombo alasan. Cocok. Betul. Ngono nek jak gawe langgar ya petele ra kaprah. Jak salat pendelak, pendelik. Ki wonge ya krasa wong ya ning kene kok. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Ya. Tapi nyatane ya ngono, wong wadon iki lha mbok aja meneh kok ning pinggire ana wong salat jamaah gak ngoceh aja. Ana wong salat sunat gak ngoceh. Lah pinggire lho salat jamaah wis sekawiti dheke jek iso kober ngoceh. Nyanya aku men trae ya urung keri wong urung komat wis budal lali jek lawang loro tak kunci muleh neh ninal balik neh wis keri aku rong rakaat karo nata sajadah iki lho iso cerita. Ki wong ya ning kene. Lha kalau teng pengengeh lho. Sallallahu Muhammad. Lah sing diceritani sapa? Ya wong sing wis salat berjamaah. Nah, lah ngene gak wong nyeleneh to. Wong salat kok malah diceritani. Lah cerita sesuk-sesuk lho kena opo. Sallallahu Muhammad. Ya wis ngono ae kok dawa-dawa. Makane ibu-ibu lek salat berjamaah ten langgar masjid, anggere mlebu langgar utawa mlebu masjid ora sah ngoceh tapi nang wiritan utawa salat sunat. Cocok. Lah kudu ngoceh to lek ron. Lah nek kudu ngoceh metu neh ning ratan. Ngoceh sak karepem. Lah kok nek wis entek ajene mlebu langgar neh ngono. Dan nek njero langgar kok duwe ocehan anyar, ajen anyar, metu neh ning ratan neh. Entek mlebu langgar neh ngono kok. Metu mlebu ping 7 kok wis katok tapi kok. Mana aku tahu. Sallallahu Muhammad. Da'uni unaji habibi wala taqtuluni ba'dalil haram wala taqtuluni ba'dalil haram da'uni unaji habibi wala taqtuluni ba'dalil haram
sholli ala Muhammad. Ya wis mulai kok dawa-dawa. Bapak-bapak, ibu-ibu, kita ndedonga dhateng ngarsa dalem Allah taala muga-muga kula njenengan sedaya dipun titah dening Allah taala saged nglampahi salat maktubah istiqomah berjamaah. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal alamin. Amin ya robbal alamin. Niku fadilahe salat berjamaah. Makanya bila mana sampean dan saya tingkatan salat kok tasik as-sholah ma'al yakdoh, tingkatan yang kedua niku luweh slamete berjamaah. Dene tingkatan salat sing nomor 3 niku as-sholah ma'al hudur. Salat niku lek umpama pun as-sholah ma'al hudur cara cah sekolah ngono wis SMP utawa sanawiyah niki nggenahe dipaham wis dewasa banget. Kapan boyo pun takbiratul ihram Allahu Akbar niki ngraos Allah taala hadir di tengah-tengah salat kita. Alhamdulillah. Paling boten ati kita hadir sowan dateng Gusti Allah. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal alamin. Niku nek cara sekolah SMP utawa sanawiyah. Mentoke malih salat niku sing tingkatan keempat as-sholah ma'al ghaibah. Salat ma'al ghaibah niku cara cah sekolah ten kene SMA utawa madrasah aliyah. Lek tingkatane salat as-sholah ma'al ghaibah. Sinten tiyang ingkang saged nglampahi manahipun mencapai tarapan as-sholah ma'al ghaibah niku tarapane para ulama, para wali, para nabi, para rasul. Alhamdulillah. Contoh rasa haduh-haduh sampai teko sahabat bahkan Sayyidina Ali sampai teko Kanjeng Nabi. Sejarah mencatat Sunan Bonang Raden Makdum Ibrahim niki salate mencapai tarapan as-sholah ma'al ghaibah. Mangkane panjenengane biyen menawi sampun salat takbiratul ihram Allahu Akbar. Gong dipilih sing pol gedhe ditabuh ning pinggir kupinge niku panjenengane wis ora krungu babar pisan suwarane. Sallallahu alaihi Muhammad. Lah perkara apa ati niki wis hadir sowan dateng Gusti Allah. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal. Saged dipaham. Beda meneh Pak kali kula jenengan. Kusuk kuwi ketoke tok. Ketoke tok, tapi atine tasik murak marik. Cobi to, sallallahu alaihi Muhammad. Lah nek ketoke ini wis ra kaprat wong saiki nek takbiratul ihram sampai dhawur dhokore sampai ngungkuli kethu. Lah padahal kethune wis dhuwur. Lha iki cek dhuwur nek takbir Allahu Akbar. Sampai menclek kaya ora nguntal patang legi ngono nek ngecak kok. Tapi nyatane ketoke ngono tapi nyatane atine nang jengklong nyokot kuping iki jek krasa. Titik jengklong nyokot kuping. Sogok tek. Rakaat kedua nyokot neh kuping kiwa. Jek krasa alhamdulillah. Jek krungu. Kuping lho diliwati jengklong tok lho krungu ngingi. Jengklong neh. Ya bareng ngono wis terakhir tahiyat terakhir. Bareng ngono nyokot pisan pucuk irung sing dicokot. Lha kuwi lho urung salam, ya ketoke ya kusuk tapi nyatane urung salam iso geget untu. Ngincim jengklong. Lah kok gleni. Rakaat pertama nyokot kuping tengen, rakaat kedua kuping kiwa. Rakaat iso nguleng kuping.
Saiki wis tahiyat bring cek mbok cokot pucuk irung lah kowe nek bar salam tak capeng bongko. Lah nyatane urung salam empun geget untu ngincim jengklong. Ngono kuwi kula jenengan. Mangkane luwih slamete pun lampahi istiqomah berjamaah. Syukur bagi sing cedhak berjamaah ten kene musala Baitur Rahman. Muga-muga barokah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Ya wis ngono ae kok donga-donga dinungo Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal doa. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal amin ya rabbal alamin. Alamin. Sholli ala Muhammad. Mugi manfaat lan barokah fitini wa dunya wal akhirah. Muga-muga musala Baitur Rahman dados musala ingkang barokah penuh dengan berjamaah nglampahi salat maktubah. Ramin ya wis. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Sampeyan dhewe paham namanya Gatotkaca niku satriya Pringgondani. Lah wong tuane jenenge Werkudara. Semanten ingkang saged kula aturaken wonten ing bengi niki. Lah kirang langkungipun kula nggih nyuwun pangapura. Ihdinas siratal mustaqim, siratal anbiya wal mursalin. Al-afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.